warahmatullahi wabarakatuh. Lidha ilaha bi syafa'ati rasulillah wa bi syafa'atil qur'anil azim wa likulli niyatin salihatin wa likulli hajatina wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hadrati abaihi wa ummahatihi wa dhurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa ali kullin wa ashabi kullin ajma'in wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Khususan ila jami'i masyayikhina wa jami'il mu'allifin wal musannifin, khususan ila mu'allifil kutubil lati ta'alamnaha wa 'alamnaha wa nakhususan khasa ila mu'allifai hadzal kitab wa man hadra fi hadzal majlis wa jami'i tullabi hadzal ma'had, khususan ila arwahi Mbah Abdullah Mursyad wa zawjati wa Mbah Dahlan wa zawjati wa Mbah Ihsan wa zawjati wa Mbah Ahyad wa zawjati wa Mbah Arwani wa zawjati wa Mbah Abdul Karim wa zawjati wa Mbah Marsuti wa zawjati wa Mbah Mahrus Ali wa zawjati wa Mbah Ahmad Idris Marsuti wa Mbah Abdul Aziz Mansur wa Mbah Yahya Mahrus wa Mbah Mansur Jauhari wa Mbah Habibullah Zain wa Mbah Mahdud Rasul Bari wa Mbah Abdul Khalid Ridwan wa Rasulullah Rahim Mbah Kiai Sirajuddin wa zawjati wa Mbah Hashim wa zawjati wa Mbah Abdul Ghafur wa zawjati wa Abina Mbah Kiai Haji Syamsuddin Hashim wa ummina ibn Haji Khairiyah wa akhina Kiai Haji Habib Syamsuddin Hashim wa akhina Kiai Haji Misbahul Amin wa ukhtina Qurratu Aini wa usan arwahi Mbah Kiai Marzuki wa zawjati wa Mbah Bajuri wa zawjati wa Mbah Kiai Masduki wa zawjati wa Ali wa usan khasa ila rohi abina Mbah Kiai Haji Abdul Rauf wa ummina ibn Haji Subaidah wa usulihim wa furudihim wa man intasaba ilaihim wa masyayikhihim wa jami'i balagatihim syai'ulillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyun hadiah Fatihah kangge kanca kita ngausikam saking Karanggayam ingkang kula wengenane nembe kapundhut Pak Haji sinten Aliana, Pak Haji Aliana. Mugi-mugi sedaya kalapatanipun dipun ngapunten lan mugi sedaya amal saengipun dipun tampi kaliyan Allah. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kaunu utawi makhluk, al-kaunu utawi makhluk, ayil mukawwanatu tegese pira-pira perkara kang den wujudaken, ayil maujudat tegese pira-pira perkara kang wujud, bi asriha kelawan sekabehane al maujudat, kulluhu yaskabehane al kaun iku zulmatun peteng, ai adamun tegese ora ana mahdun kang murni, la wujuda kang ora ana wujud iku maujud, la wujuda kang ora ana wujud iku maujud, lahu keduwene al kaun fi nadri arbabis syuhudi ing dalem peningale pira-pira wong kang anduweni paseksen utawa peninggal ati. Wa innama anarahu lan angin pestine madangi ing al-kaun ai aujadahu tegese mujudaken ing al-kaun apa zuhurul haqqi pertelane Allah, ai zuhurul haqqi
pertelane Allah dat kang tetep wujude ayillahi tegese Allah fihi ing dalem al-kaun kadzuhuri syamsi kaya pertelane srengenge kadzuhuri syamsi kaya pertelane srengenge fil quwwati ing dalem cendela fil quwwati ing dalem cendela dadi zujaji kang anduweni kaca falaisa mongko ora ana iku hunaka tetep ing dalem kono-kono al quwwat zatu zujaj apa illa wujudun angin wujud wahidun kang siji wa huwa utawi wujudun wahid iku wujudul haqqi wujude Allah dat kang tetep wujude wa bi zuhurihi lan sebab pertelane Allah fil asya'i ing dalem pira-pira suci-suci wujidat moko den temu apa al asya ala hasabi ma halin tapi ngatasi milang-milang perkara tak tabihi kang natrapi ing ma apa tobai uha pira-pira kuwatekane asya walaisa lan ora ono iku laha tetep kaduwene asya apa wujudun wujud fi dzatiha ing dalem dzati asya wa idza kana lan ing dalem nalikane ono apa al-kaun iku kadzalika kaya mengkono-mengkono zulmatun faman mongko utawi sapane wong iku ro'a ningali sapa man iku ro'a ningali sapa man al-kauna ing perkara kang den wujudaken ai syai'an tegese ing suci-suci minhu kang tetep saking al-kaun walam yashhadhu lan hale ora nyekseni sapa man ing Allah fihi ing dalam al-kaun aw indahu utawa ing dalam sandingi al-kaun aw qablahu utawa ing dalam sadurunge al-kaun aw ba'dahu utawa sakwuse al-kaun faqad a'wazahu mongko teman-teman kasepen ing man mongko teman-teman kasepen ing man ai fatahu tegese pot ing man apa wujudul anwari wujude pira-pira nur al ilahiyati kan bangsa pangeran allati yudraku kang den temu allati yudraku kang den temu biha kelawan al anwar apa musyahadatullahi nyekseni ing Allah ala ayyi wajhin ing atase endi-endine dalan minal wujuhi kaletep saking pira-pira dalan al mazkurati kang den tuturaken wa hujibat lan den aling-alingi wa hujibat lan den aling-alingi anhu anda saking qalbun anhu anda saking qalbun apa syumusul ma'arifi pira-pira ma'rifat kan kaya srengenge pira-pira ma'rifat kan kaya srengenge ayil ma'arifi tegese pira-pira ma'rifat allati kasyumusi kan kaya pira-pira srengenge bihasabil asari kelawan milang-milang pira-pira labet kang den serupakaken mega ai bil asari tegese kelawan pira-pira labet hiya kang utawi asar iku al akwanu
pira-pira perkara kang den wujudaken. Allati kasuhubi kang kaya pira-pira mega. Utai lafat as-suhub iku jam'u sahabin, dadi jamae lafat sahabin. Bijami'i anna kullan, kelawan jamek temen setuhune saben-saben siji. Iku yahjubu ngaling-ngalingi apa kullun, iku yahjubu ngaling-ngalingi apa kullun ma ing perkara. Wara'ahu kang ana mburine kullun, wara'ahu kang ana mburine kullun. Asyara wa asyara lan awe isyarah sapa al-musannifu ki musannif rahimahullah. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono al-kaun kulluhu zulmatun ilakhtilafi ahwali arbabil musyahadati, maring dadi bedoni pira-pira tingkahe wong kang anduweni peningal ati. Fi syuhudihim ing dalem oleh nyekseni arbabil musyahadah. Faminhum mongko iku setengah saking arbabul musyahadah man utai wong yusyahidu kang nyekseni sapa man al mukawwina ing Allah zat kang mujudaken akwan, al mukawwina ing Allah zat kang mujudaken akwan qoblal akwani ing dalam sadurunge pira-pira perkara kang wujud. Fa idza waqa'a mongko ing dalam nalikane tumiba apa basarahu peningale man ala syai'in ing atase suwi-wiji kahayawanin kaya dene hayawan. Syahada mongko nyekseni sapa man, syahada mongko nyekseni sapa man qiyamal haqqi ing oleh jumenengi Allah dat kang tetep wujude bihi kelawan syekh wadhuhurahu lan pertelane Allah, wadhuhurahu lan pertelane Allah fihi ing dalam syekh, wa annahu lan temen setuhune Allah iku al muharriku zat kang ngubahaken, wal musakkinu lan zat kang ngenengaken lahu maring syekh qabla ayyuh ing dalam sadurunge yen to den krentekaken lahu maring man apa kauluhu anane syekh iku adamiyan wong kang bangsa anak Adam, ausyatan utawa wedhus tawilan tur kang dawa, au qasiran utawa kang cendhek, ila ghairi dzalika maring liyane mengkono-mengkono, ila ghairi dzalika maring liyane mengkono-mengkono tawilan au qasiran. Wa minhum lan iku setengah saking arbabul musyahadah man utai wong yusyahidu kang nyekseni sapa man dzalika ing mengkono-mengkono qiyamal haqq ba'da kaunihi ing dalam sakwuse anane syekh iku hayawanan hayawan. Wa minhum lan iku setengah saking arbabul musyahadah man utai wong yusyahiduhu kang nyekseni sapa man ing Allah ma'ahu sartane syekh. Wa minhum lan iku setengah saking arbabul musyahadah
man utai wong yusyahidu kang nyekseni sapa man ing Allah fihi ing dalem syai wa huwa utawi syai iku dzarfun wadah muttasiun kang jembar wa hadza utawi iki wa huwa dzarfun muttasi iku takribun gampangaken iku takribun gampangaken lil afhami maring pira-pira kefahaman wa illa lan namun ora takrib lil afham fahadha moko utawi iki perkara niku wa huwa dzarfun muttasi iku amrun ngeten wa hadza fahadha moko utawi iki perkara niku yusyahiduhu niku iku amrun perkara la yudraku kang ora bisa den temu apa amrun illa bidzauqi angin kelawan pengicip wama utai perkara kana kang ana apa ma iku kadzalika kaya mengkono-mengkono latut la yudraku illa bidzauq iku tak suruh cupet anhu ande saking ma apa al ibaratu nembungaken mimma yadulluka wallahu a'lam. Wonten hikmah kalau ini kita membahas tentang sesuatu yang akan menghalangi kita makrifat dhateng Gusti Allah. Banyak hal utamanya wingi singkang sampun disebut wonten sekawan ingkang dadosaken kita niku terhijab sehingga mboten saged makrifat dhateng Gusti Allah. Hijab pertama wingi ingkang dipun sebutaken nggih menika wujudipun alam niki. Wujudipun alam niki nek selama niku tasik melekat teng jero ati kita, selalu tergambar dalam hati kita, mongko niku sing akan selalu menjadikan kita terhijab. Niku wonten hikmah kalau ini. Lajeng wonten hikmah menika Syekh Ibnu Athaillah memulai membahas tentang sebagian daripada makrifat. Jadi suasana makrifat niku dos pundi. Niki teng mriki sebagian dipun sebutaken kalian Syekh Ibnu Athaillah. Nah, tujuan untuk menyebutkan suasana makrifat niki ini agar memberi semangat datang murid supaya murid niku mboten putus asa wonten perjalanan anggenipun suluk, sehingga dhek tetep bersemangat ngantos dumugi tujuanipun. Nah, jadi tiyang mangke nek sampun tumuju dhateng makrifat, maka dia akan merasakan bahwa yang wujud itu tidak ada yang lain, hanya satu. Yang wujud itu tidak ada lain, hanya Allah. Selain Allah tidak ada yang wujud. Ini termasuk di antara bagian dari suasana ati ingkang makrifat. Akan merasakan bahwa sing wujud namung Gusti Allah. Mula wonten mriki dipun dawuhaken al-kaunu ayil mukawwanat ayil mawjudat bi asriha kulluhu zulmatun. Perkara sing wujud ning alam niki, bahkan alam niki seluruhnya niki adalah sedaya niku kegelapan, peteng kabeh. Maksudnya peteng piye? Murni ora enek.
Dadi gak wujud hakikate ngoten. Kabeh alam termasuk kita, termasuk awak dhewe niki. Niki bagian daripada alam niku. Sedaya alam niki ora wujud. Adamun mahdud, murni gak enek. La wujud lahu fi nadri arbabis syuhud. Tidak ada wujud dalam pandangan tiang-tiang ingkang nyekseni dateng Gusti Allah. Lah, wa innama anarohu ay zuhurul ay aujadahu zuhurul haq ayillah fihi kadzuhuri syamsi fil quwwati dzatiz zujaj falaisa hunaka illa wujudun wahidun wa huwa wujudul haq. Anane alam makhluk niki lajeng ketok utawa wujud. Wujude alam niki wau, wujude makhluk niki wau sedaya niki isone wujud mergo ketok. Mergo ketok Gusti Allah teng alam niku. Teng mriki digambarne kaya dene srengenge ketok wonten jendela sing enek kacane. Jendela kaca. Jendela kaca niku mangke kan enek wujud teng mriku. Mergo pas awan-awan sing wujud sing ketok ning jerone kaca jendela niki wau. Wujude napa? Srengenge. Nggih to? Dadi sing ning jero kaca iku ora wujud. Mboten wujud. Sing ketok ning jero kaca niku ya srengenge kae. Berarti wujude mung siji, ya kuwi srengenge. Nggih to? Dadi sing ning jero kaca iku ora wujud. Mboten wujud. Sing ketok ning jero kaca niku ya srengenge kae. Berarti wujude mung siji, ya kuwi srengenge. Lah teng donya niku nggih ngoten. Wonten alam niki ora enek sing wujud namung Gusti Allah. Keranten Gusti Allah ngetawis wonten setiap makhluk niki wae. Mongko sehingga makhluk niku iso ketok. Makhluk niku saged wujud. Niki hakikat daripada wujud alam wonten pandanganipun tiyang ingkang makrifat. Nah, wa bidzuhurihi fil asya wujida ala hasabi ma taqtadihi tabai'uha wa laisa laha wujudun fi dzatiha. Keranten sebab ketawise Gusti Allah dalam seluruh makhluk niki wau, mongko akhirnya makhluk niki akan menjadi wujud sesuai dengan keadaan wataknya, sesuai kondisi wataknya. Jadi kita wujud. Tapi hakikate iku renek wujude. Nah, niki mangke mulane akhirnya ngeten. Kita niku digiring teng mriko. Digiring. Dadi wonten arah sampai pada kenyataan ngrasakne tenan ning kono gak ana sing wujud kecuali sing namung Gusti Allah. Awake dhewe kabeh sekitar makhluk niku kabeh iku ora enek wujude. Anane kita wujud niki mergo teng mriki ketok Gusti Allah. Nalare pripun niki? Malah diterus teng mriki. Wa idza kana kadzalika faman ra'al kauna ay syai'an minhu wa lam yashhadhu fihi aw indahu aw qablahu aw ba'dahu
faqad a'wazahu wujudul anwar wa hujibat anhu syumusul ma'arif bihasa bisuhubil asar. Mulane nek kapan ana wong nyawang makhluk napa mawon kok wis nyawang makhluk kok ten mriku mboten iso nyawang Gusti Allah. Mbuh napa ketok Gusti Allah wonten barang sing disawang niku utawa ning sandinge utawa sadurunge utawa sakwise. Kok kapan ora ketok ngoten niku? Mongko berarti wong niki wis kelangan wujude nur. Maksudnya kelangan wujude nure Gusti Allah. Lan uga srengenge kemakrifatane niku terhalang, terhijab saking atinipun. Sehingga sing ketok niku ya sing apa sing disawang mripat. Nyawang wit ya ketoke wit pangkat. Nyawang srengenge ya pangkat ketok srengenge. Nyawang langit pangkat ketok langit, nyawang gunung pangkat ketok gunung. Niku wong sing terhijab. Lan sing ora terhijab, tiyang sing makrifat, niku nyawang napa mawon, teng mriku selalu pasti ketawis Gusti Allah. Kulo iki nate bingung masalah ngeten iki. Piye to maksude kok ketok Gusti Allah ning nah niki nek kita angen-angen ngeten nggih. Kabeh alam niki, kabeh sing wujud niki iku kabeh niku ora lepas saka pendamelane Gusti Allah. Niku minimal ngoten niku mangke. Dadi kaya dene langit iso wujud langit. Iku ora mungkin tiba-tiba langit niku enek dhewe. Nggih to? Pasti enek sing gawe. Lah niku lho. Mulane setiap nyawang langit ketok bekas dari pekerjaan sing gawe. Nyawang menungso, nyawang kewan, nyawang wit kabeh ketoke ngoten. Nah, ketika kita memandang seperti ini dan ini kita rasakan, maka itu nanti yang istilahnya disebut dengan tajallis sifat. Tajallis sifat. Jadi sifat-sifatnya Gusti Allah niku ketawis wonten makhluk yang kita lihat niku. Mulane teng mriki didhawuhne sapa wong nyawang makhluk kok ning kono ora ketok Gusti Allah. Mbuh ning makhluk kuwi mau utawa ning sandinge makhluk kuwi mau utawa sadurunge utawa sakwise. Kok kapan ngoten? Berarti wong iki nure pangeran, nur ilahiyah niku wis ilang saka dhewek, kelangan kuwi piyambak. Atine dialing-alingi karo napa bisuhubil asar, dengan wujud makhluk yang kita ibaratkan seperti hanya napa niku awan yang menutup matahari. Kita ibaratnya koyo ngono. Srengenge niku padange koyo ngono, tapi nek begitu enek awan ya plek ketutup wis gak ketok. Maka seperti itu. Sehingga nek kapan kita niku ora iso weruh Gusti Allah wonten makhluk niku. Niki berarti matahari makrifat sing mestine iso ditangkap karo ati niku. Niki ketutup karo mendung rupa makhluk niku. Ayil asar
hiyal akwan. Lah terus sing dimaksud weruh Gusti Allah ning sandinge sadurunge sakwuse niku pripun? Niku mangke teng nggih kita jelasaken. Kiai Musannaf dengan hikmah niki memberi isyarat bahwa perilaku tiang-tiang ingkang musyahadah, perilaku tiang-tiang ingkang makrifat niku berbeda-beda di dalam kesaksiane penyaksiane dateng Gusti Allah niku. Maksudnya beda pripun niki? Faminhum man yusyahidul mukawwin qablal akwan. Sebagian di antara mereka ada yang ketika pandangannya jatuh pada makhluk, maka yang terlihat pertama kali adalah yang mewujudkan, yaitu Allah. Sing ketok Gusti Allah sih. Bar ketok Gusti Allah lagi ketok makhluk. Lagi ketok makhluk. Niku maksudnya, niki sing teng hikmah wae disebut qablahu niku. Qablahu. Jadi ketok Gusti Allah dhisik sadurunge ketok makhluk. Fa'idha rafa'a basarahu ala syai'in kahayawanin syahada qiyamal haqqi bihi wa dhuhurahu fihi wa annahul muharriku wal musakkinu lahu qabla ayyuhtalahu kaunuhu adamiyan aw syatan tawilan aw qasiran ila ghairi dzalik. Maka ketika mata hati kita tertuju pada makhluk, pada hewan misalnya, pada hewan, maka yang terlihat pertama kali adalah di situ wonten Gusti Allah. Qiyamul haq, ketok Gusti Allah. Lan ketok sing gerakne barang sing ketok dalam hati kita niku, sing ketok niku obah-obah niku sing ngobahne ya Gusti Allah. Sing dadekne dhek mandeg meneng ya Gusti Allah. Ketok ngoten iki wau iki sadurunge dhek ketok bahwa sing disawang niki wau itu adalah hewan. Sing disawang ki mau kewan sing endek utawa kewan sing dhuwur. Durung ketok ngoten pun ketawis Gusti Allah iki. Ada sing modele oleh nyekseni nang Gusti Allah ngeten niki. Niki sing wau dipun dawuhne qablahu niku. Wa minhum man yushahidu dzalika ba'da kaunihi hayawanan. Di antara tiang sing makrifat niku enten sing pertama pandangane niku sing ketok kewane dhisik. Makhluke dhisik. Bar ketok makhluke, bar ketok kewane lagi ketok Gusti Allah. Niki sinten hikmah wae disebut au ba'dahu. Au ba'dahu niki pengertiane niki. Wa minhum man yushahiduhu ma'ahu. Wonten malih sing nyekseni nang Gusti Allah niku bersamaan dengan menyaksikan makhluk niku wau. Niku sing teng wau teng hikmah disebut au indahu. Dadi nalikane nyawang makhluk ketok Gusti Allah. Wa minhum man yushahiduhu fihi wa huwa dzarfun muttasi'un. Ana maneh apa jenenge wong ahli makrifat sing oleh ketok Gusti Allah niku wonten jerone makhluk niku. Sehingga seolah-olah makhluk niku adalah wadah sing luas. Wadah sing luas.
niki mboten kena kita artikan mentah-mentahan lho niki nggih. Sebab nek mangke diartekne mentah-mentahan lho iki mbatesi Gusti Allah niki. Mergo malih Gusti Allah berarti duwe nggon. Ngaten. Artine kita dalam memandang makhluk itu terlihat Gusti Allah. Ngoten maksudnya. Wa hadza taqribun lil afham. Bahasa niki wau yang kita ungkapkan kondisi wong-wong sing makrifat niku wau sedaya sing baik yang gambaran qablahu utawa ba'dahu utawa indahu utawa fihi atau ma'ahu kabeh niku wau gambaran niku. Ini penjelasan niki hanya bahasa agar kita mudah menangkap mawon, agar kita bisa paham, mudah memahaminya. Hakikatnya tidak seperti itu, lebih dahsyat. Hakikatnya orang ngono kuwi, tapi luwih napa? Luwih dahsyat. Mulane terus nih dawuh teng mriki. Wa hadza taqribun lil afham wa illa fa hadza amrun la yudraku illa bidzauq. Nek boten namung sekedar diungkapkan untuk memudahkan pemahaman, maka penyaksian datang Gusti Allah ini adalah suatu hal yang tidak akan mungkin digambarkan, tidak akan mungkin ditemukan kecuali hanya dengan rasa. Lah apapun yang hanya bisa ditemukan oleh rasa, maka akan terbatas bahasa untuk bisa mengungkapkan rasa itu. Tidak bisa utuh. Jenengan nyeritakne pedes, nyeritakne nopo, nyeritakne legi, nyeritakne asin. Iku nek jenengan critakne nganggo bahasane jenengan gak iso lengkap. So yang dirasakan mungkin lebih nopo, lebih hebat daripada bahasa yang kita sampaikan. Lah termasuk kesaksian datang Gusti Allah itu, ini adalah dengan rasa, dengan rasa. Jadi mboten kaya oleh weruh kita nang Gusti Allah kaya wong awam ngeten iki. Nek wong awam niku weruhe nang Gusti Allah niku artine kenal karo Gusti Allah. Kenale teko ndi? Kenale mergo saka sifat-sifate Gusti Allah, mergo dalil-dalil sing kita lakoni. Mergo teko kuno malih kenal karo Gusti Allah. Ya kuwi kan kita mengenal wujud kita, bakok, mukhalafatul hawadits saterusé. Nah, niki belum melihat Allah tapi kita mengenal Allah. Utawa wonten bahasa sing kemarin itu namanya makrifat bil ilmi. Nah, yang kita gambarkan wonten mriki niki adalah makrifat bil dzauq, dengan rasa. Makrifat dengan rasa. Tidak hanya sekedar teori ilmu, tapi sudah dirasakan oleh hati. Nah, ternyata kalau kita ungkapkan dengan bahasa, apa yang dirasakan oleh mereka-mereka yang makrifat ini ternyata satu dengan yang lain berbeda-beda. Cara melihatnya beda-beda. Ada begitu melihat makhluk langsung terlihat Allah. Ada yang terlihat makhluk dulu baru lagi ketok Gusti Allah. Ada yang didahului dengan melihat Gusti Allah lagi ketok makhluk. Niku perbedaannya teng mriku. Pun niku mawon sing penting kenal mawon. Nah, juru-juru mumet. Hakikat wujud alam. Al-kaunu kulluhu zulmatun wa innama anaruhu zuhurul haqqi fihi. Faman ra'al kauna walam yashhadhu fihi aw indahu aw qablahu aw ba'dahu faqad a'wazahu wujudul anwar wa hujibat anhu syumusul ma'arifi bisuhubil athar. Seluruh alam
adalah kegelapan dan yang meneranginya adalah karena padanya kelihatan yang hak, yaitu tanda-tanda Allah. Kalau dalam bahasa kita itu tanda-tanda Allah. Barang siapa melihat alam tetapi dia tidak melihat Allah, baik ada di dalamnya, di sampingnya, sebelumnya, atau sesudahnya, maka dia benar-benar kehilangan wujudnya cahaya-cahaya itu dan tertutup baginya cahaya makrifat oleh tebalnya awan benda-benda alam. Jadi ketika hati telah menyendiri, niki kita kaitkan dan wonten hikmah kalau ini. Ketika hati itu telah menyendiri, terisi hanya Allah. Jadi ning jero ati kuwi ora enek gambare makhluk, ora enek bayangan-bayangan makhluk, ora enek nafsu lan sak penunggalane, resik kabeh. Isine namung Gusti Allah tok. Maka ketika suasana hati wis iso kaya ngoten niku, maka dia akan berada bersimpuh di hadapan Allah, bersimpuh wonten hadrahipun Gusti Allah. Ketika dia berada di posisi hadrahipun Gusti Allah, maka dia akan memahami berbagai rahasia ketauhidan yang paling sulit, ketauhidan yang lembut dan yang sulit. Rahasia-rahasia itu tidak akan mungkin dapat diungkapkan dengan bahasa apapun. Niki wau sing kita sebut niku wau. Ia hanya berbentuk rumus dan isyarat yang tidak akan dapat difahami kecuali oleh ahlinya. Maksudnya kecuali oleh orang yang makrifat itu sendiri. Tidak boleh disebarkan kecuali hanya di kalangan mereka sendiri. Kita tidak boleh seandainya kita mengalami yang seperti itu. Ini kita dilarang untuk menceritakan apa yang kita rasakan. Sebab nopo? Iku nek diceritane bahayani akeh salah tompone sing ngrungokne. Sehingga nek wis salah tompo, akhirnya akan merusak pemahaman sing ngrungokne. Mulane niki mboten oleh disebar-sebar nih. Kok dhek buka niku berarti membuka rahasia Allah. Niku larangan. Rahasia-rahasia ini adalah rahasia zat dan nur sifat yang dengan itu Allah bertajalli di permukaan makhluk. Bertajalli itu akhirnya memperlihatkan di napa wonten makhluk niku. Nah, terus masuk pada hikmah niki, bahwa alam niku hakikate gelap, peteng. Maksudnya peteng niku alam itu tidak wujud. Nah, diarani alam niki menjadi penghalang kanggene tiang-tiang ingkang berjalan nuju usul dhateng ngarsane Gusti Allah. Menjadi penghalang sehingga wong niku mboten ketok kalian Gusti Allah, menjadi hijab. Mulane diarani peteng. Lah, wong sing ngoten niku orang yang hanya melihat lahiriah alam saja, tidak melihat makna yang terkandung di dalam wujud alam. Diarani peteng. Lah, wong sing ngoten niku orang yang hanya melihat lahiriah alam saja, tidak melihat makna yang terkandung di dalam wujud alam. Ia menjadi awan yang menutup cahaya matahari makna yang terkandung di dalamnya bagi orang yang memperhatikan lahiriah wadah saja. Ketok ada itu sehingga gak roh jeruni. Oleh karena itu Syekh Abdullah At-Tasatturi berkata, la tanzur ilal awani wa khud bahrul ma'ani la'allaka tarani. Jangan kamu melihat pada wadah, menyelamlah ke dalam lautan ma'ani, berbagai macam makna. Barangkali kamu dapat melihatku. Nah,
kegelapan alam sing kados ngeten iki wau ini hanya bisa dirasakan oleh wong-wong sing terhijab. Wong sing sik mahjub akan dilihat oleh orang-orang yang terhijab. Mergo dhek gak ketok hak apa jerone blas ngoten. Nah, kenapa terhijabe? Mergo disebabkan lahiriah berbagai macam gambar alam yang melekat di cermin hati mereka, kados hikmah sing kala wingi. Sementara orang yang sudah makrifat, mata batinnya mampu menembus hingga menyaksikan Allah. Mereka melihat alam ini berbentuk nur yang memancar dari lautan Jabarut, hingga dalam pandangan mereka seluruh alam ini adalah nur, yaitu nur Allah. Mulane wonten Al-Qur'an Gusti Allah dawuh, Allahu nurus samawati wal ard. Allah pemberi cahaya kepada langit dan bumi. Umpama nek nure Gusti Allah, langit bumi ora wujud. Wonten ayat itu dipun dawuhke ulin duru madza fis samawati wal ard. Katakanlah, perhatikanlah apa yang ada di langit dan di bumi. Yang ada di langit dan di bumi adalah nur alam malakut. Nur alam malakut Allah dan rahasia-rahasia alam Jabarutnya, atau rahasia-rahasia makna yang melekat pada wadah. Jadi nek mungge wong sing makrifat ngoten niku. Jadi mulane nah dari sini niki mangke kita akhiri saged nampa pemahaman niki. Kan wong niku dalam perjalanan musuh ini ada tahapan-tahapan. Enek tahap pertama itu dhek fana. Fana. Jadi liyane Gusti Allah ki ora ketok blas. Mantun fana niki mangke terus meningkat, munggah sampai wonten makom bakok. Nah, di makom bakok ini tiyang niki tidak pernah lepas pandangan kalian Gusti Allah, tetapi dia mengenal wujud makhluk. Nah, tiang makom bakok nikilah yang dialami oleh kados Wali Songo, dialami oleh Rasulullah, para nabi, para utusan. Itu di posisi makom bakok ini. Nah, kita iso nalar lho kok apa iso ketok Gusti Allah tapi kenal karo apa sing disawang, bentuke apa, sapa wonge, kok kenal ngoten niku. Lah niku wau sebab tiyang niki begitu memandang makhluk selalu terlihat Allah niku. Niku wonten alam makom bakok niku. Lajeng ada 4 tingkatan pandangan mata hati terhadap hubungan alam dengan Allah yang menciptakan alam. 4 tingkatan ini mangke ya kita gambarkan sama wau niku qoblahu au ba'dahu au indahu niku wau niku ya nanti teng mriku pembagiannya. Kalau melihat orangnya dalam melihat Allah itu nanti ya wonten khusus, wonten apa awam khususul khusus. Nek pembagian teng mriku. Tapi ketika kita membagi dari sisi hubungan alam niki kalian Gusti Allah, maka ini akan terbagi menjadi 4 macam niki. Pertama, mereka yang melihat Allah dan tidak melihat alam ini. Jadi sing ketok namung Gusti Allah. Alam niku wis ora ketok. Ora ketok, dadi ketoke namung Gusti Allah tok. Ini biasa yang dialami oleh orang yang fana tadi. Mereka adalah ibarat orang yang hanya melihat kepada api, sedangkan lingkaran api yang berbentuk bayangan tidak menyilaukan pandangannya. Niki kalau kita kembalikan pada contoh tadi. Contoh
ono tapi kok gak enek. Sambung tapi kok ora cedek. Cedek tapi kok ora sambung. Niku tenginggile wau. Itu hanya ungkapan untuk memudahkan kita memahami saja. Nah, niki sehingga macam pertama niki gambarannya neng contoh wau kados dene dia hanya melihat pada api saja. Karena sumber wujudnya lingkaran api niku wau itu wujudnya ya teko api niku mulane sing ketok panggaw genine tok. Bunderane iki dhek wis gak terkecoh dengan lingkaran api niku wis ora terkecoh. Walaupun mereka berada di tengah-tengah kesibukan makhluk, namun mata hati mereka tetap tertuju kepada Allah. Nah, makanya walaupun dia kumpul wong akeh berbaur ngeten, tapi dia gak rumangsa nek campur wong akeh gak rumangsa. Sebab sing disawang namung Gusti Allah tok. Wong awake dhewe niki pun mboten ketok. Niku sing wonten makom fana. Tidak terganggu oleh hiruk pikuk makhluk. Bayangan makhluk hanyalah ibarat cermin yang disinari cahaya. Nah, kados wau digambarne kaya cendela sing enten kacane niku. Ketika ada matahari terpantul di situ, maka di cermin itu, di kaca jendela kita terlihat bentuk matahari. Tapi hakikatnya bentuk matahari yang terlihat dalam cermin itu tidak ada. Karena yang ada di situ ya nggih siji srengenge niku. Niku macam pertama. Yang kedua, mereka yang melihat makhluk pada lahirnya, tetapi Allah pada batinnya. Niki sing wau apa fihi niku. Mata hati mereka melihat alam sebagai perwujudan sifat-sifat Allah. Jadi lahiriai sing ketok bener panggah makhluk, tapi apa yang terkandung di dalamnya itu adalah Allah. Gini kok kita gambar nih, wong kabeh alam ini tidak akan pernah lepas dari campur tangan Allah. Selalu terikat dengan kudrat iradat Allah. Tidak pernah terlepas dari itu. Mereka tidak pernah terlepas dari itu, maka setiap apapun tidak akan pernah berpisah dengan Allah. Niki sing dimaksud temriki, nggih lahirnya saja ketok alam, tapi yang terkandung di dalamnya yang terlihat adalah Allah. Segala yang wujud merupakan buku yang menceritakan tentang Allah. Tiap satu wujud alam ini membawa sesuatu makna yang menceritakan tentang Allah. Kita nalikane roh enek gunung, begitu besar, begitu menjulang, begitu indahnya dalam pandangan mata kita, begitu mengasihkan kita melihatnya. Maka di situ kita akan mengenal betapa Allah Maha Indah, Allah Maha Perkasa, Allah Maha Kuasa, Allah Maha Menghendaki. Akan mengenal itu. Maka yang terkandung dalam apa yang kita lihat seperti itu. Sehingga lahiriah ketok gunung, tapi di dalamnya kita melihat Allah. Ketiga, mereka yang melihat Allah pada lahirnya, sementara makhluk tersembunyi. Mata hati mereka terlebih dahulu melihat Allah sebagai sumber pada segala sesuatu. Kemudian barulah mereka melihat makhluk yang menerima karunia daripadanya. Iki sing wau kita teng hikmah itu disebut au qablahu niku. Jadi pertama begitu dia pandangannya pada alam, yang terlihat pertama adalah Allah. Baru setelah melihat Allah, lagi ketok wujudnya alam niku. Alam tidak
tidak lain melainkan perbuatannya, gubahannya, lukisannya, atau hasil kerja tangannya. Niki sing ketiga. Yang keempat, mereka yang melihat makhluk terlebih dahulu, kemudian barulah melihat Allah. Jadi pertama sing ketok makhluk isik, baru lagi ketok Gusti Allah. Nah, niki biasa sing wong sing perjalanane dalam usul niki, perjalanan dalam suluk niki, sing tafakur wau, pakai tafakur, uzlah tafakur, sehingga tafakur itu dari awalnya dia hanya melihat alam ini, pada akhirnya dia melihat pada Sang Pencipta alam. Niki sing teng hikmah wau disebut au-ba'dahu ini. Mereka memasuki jalan berhati-hati dan berwaspada, memerlukan waktu untuk menghilangkan keraguan, berdalil dengan akal, sehingga pada akhirnya yang nyata adalah Allah yang wujudnya menguasai wujud makhluk. Nah, makanya dalam teori ilmu juga begitu. Dalam teori ilmu itu kita dikenalkan sifat wujud Allah, sifat qidam Allah, sifat baqa Allah. Untuk membuktikan mana kalau Allah itu punya sifat wujud, maka buktinya adalah wujud alam ini. Sehingga berawal dari kita merenungi alam ini, ya, mikir alam niki Pak, sehingga akhirnya temu Gusti Allah. Nah, itu dari awal dari teori ilmu tadi. Nah, dari teori ilmu itu kemudian mengembang terus sampai pada rasa. Tidak hanya sekedar pemahaman ilmu, tapi sudah sampai pada rasa. Sehingga dia melihat Allah diawali dengan melihat makhluk. Itu yang kemudian disebut tadi dengan au-ba'dahu ini. Nah, selain keempat macam ini, itu namanya bukan lagi melihat pada Allah. Jadi selain empat yang dijelaskan di atas, tidak lagi disebut orang yang melihat Allah. Gambar-gambar alam, syahwat, kelalaian, dan dosa menggelapkan cermin hati mereka hingga tidak mampu menangkap cahaya yang membawa kepada makrifat. Mereka gagal untuk melihat Allah, baik ada di dalam sesuatu, di samping sesuatu, sebelum sesuatu, atau sesudah sesuatu. Mereka hanya melihat makhluk seolah-olah makhluk berdiri dengan sendiri tanpa campur tangan Allah. Nah, seperti itulah gambaran suasana yang dirasakan oleh orang-orang yang makrifat. Itu hanya sebagian saja. Makanya kita akan buktikan nanti nek seperti pembagian singkatus rumiyin, enten muwahhid, enten abid, enten mutahaqqiq, enten mutakhalliq. Niku karena yang dirasakan dalam hatinya macam-macam berbeda. Enek asyikin, maka asyikin ini mergosing dia melihat apapun, sampai melihat barang yang paling kecil pun, dia akan selalu melihat keindahan. Kenapa kok? Karena yang dia lihat adalah keindahan Allah. Karena wujud dia adalah karena nur wujud Allah itu. Makanya mergo sumberi itu indah, maka apapun yang terwujud dalam pandangannya tetap indah. Itu suasana yang dirasakan oleh asyiki. Nanti suasana abid nggih mboten beda. Suasanane mutakhalliq nggih beda. Mutahaqqiq beda lagi. Kados dipun jelasaken wonten tulisan hikmah-hikmah ngandhape niku. Kula mangke saged dipun waos piyambak niku. Buat saking mriki enten pertanyaan. Jamnya itu putih nih. Yo sewu. Oke.
saderengipun. Ingkang kula taklataken nggih menika masalah ingkang nembe dipun waos ningali makhluk lek tiyang boten ningali makhluk boten ketinggalan Gusti Allah berarti nggih termasuk ketinggalan nur ngoten nggih. Niki nggih sedaya perbuatannya makhluk nika otomatis nggih perbuatannya Gusti Allah. Tapi upami makhluk menika utawi manusa niku ucapan-ucapane kados sampai sing boten genah-genah ngoten niku napa nggih kedah nggih panggah Gusti Allah ngoten nggih kados miso-miso napa nggih sing boten genah-genah ngoten niku napa ati nggih panggah niku nggih misuhi Gusti Allah umpaminipun ngoten niku nggih tak dime disebut cara makhluk ngoten niku. Ingkang angka kalih niku lek ningali makhluk. Upami pas salat niku kan nggih kedah hudur dengan teguh atau hadir Gusti Allah. Sing kula pikir niku ngenten. Padahal bayangne Gusti Allah niku boten pareng, maksudnya boten bentuk nggih, boten kaya napa-napa. Ingkang kula takletaken niku disebut niki carane ngrasakne utawi bayangne ngoten ingkang leres. Matur suwun. Nggih. Sing pertama napa masalah? Napa? Oh, sing nggih. Ngeten, kita nek ketika kita berbicara hakikat, maka gerak makhluk niku sing gerakne Gusti Allah. Diamnya makhluk juga yang mendiamkan adalah Allah. Niku apapun yang orang berbicara niku sing ngucapne nggih Gusti Allah. Nah, apakah ini nopo sing apik-apik tok apa ya termasuk sing elek-elek barang? Yo kabeh. Termasuk bahasa sing nopo bahasa kotor barang ngoten niku. Itu sing menggerakkan di pangkat Gusti Allah. Hakikatnya ngoten. Tapi ta'adzubnya tidak boleh kita mengatakan seperti itu. Ta'adzubnya gak pas kita mau ini ngoten niku. Walaupun hakikatnya pancen yo ngoten niku. Paham nggih? Nah. Sebab menungso niki ora iso apa-apa. Obah mawon mboten iso. Mboten menungso tok kabeh makhluk. Mulane teng mriku wau dipun jelasne Gusti Allah niku Al-Musakim, Gusti Allah niku Al-Muharrik. Sing gerakne ya Gusti Allah, sing ngenengne ya Gusti Allah. Lah, uang nek wis dalam capaian makrifat pada tingkat tertentu, akhirnya ini kok kados sing diungkap ning wonten hadis kuntu sam'ahu yasma'u bihi wa kuntu wa basarahu yubsiru bihi. Sak terus ini kok. Maka aku akan menjadi pendengarannya yang dengan itu dia mendengarkan. Aku menjadi penglihatan yang dengan itu dia melihat. Nah, niku mangke sampai di tingkatan sing kaya ngoten niku. Terus yang kedua masalah khudur. Mulane khudur wingi sampun kita jelasaken. Jadi artinya khudur niku gampangane kita menerjemah itu khudur niku kita tercurah hati kita, tercurah hanya untuk Allah. Niku khudur. Jadi ora kon bayangne mboten kongkon mikir mboten, tapi kita curahkan
ati kita niki kita dep nih. Jenenge mencurahkan niku madhepe kur satu arah. Dadi gak madhep liya-liya. Madhepe Gusti Allah. Niku maksudnya. Maksudnya hudur ngoten. Maka tidak boleh kalau dalam sholat itu kita membayangkan Allah itu begini, tidak boleh. Karena apa yang terbayang dalam hati kita, dalam pikiran kita, Allah tidak seperti itu. Mulane niki sing ndadekne rancu wonten kasusé tiang-tiang sing melok niku salat khusyuk niku rancune teng mriki. Akhire niku saged diwaca teng testimoni niku. Testimoni ini kan sampai niku. Akhire perasaane dhewe niku koyo disawang Gusti Allah teko dhuwur. Lha wis tajsim nek pun ngoten niku. Membatasi Allah pada tempat tertentu, padahal Allah tidak terikat dengan tempat. Rumah sana dipirsani Gusti Allah ning ngarepe. Nah, itu testimoni yang ada seperti itu. Nah, ini bahaya nek kita itu dalam sholat sampai tergambar sing kaya ngoten. Iso dadi tajsim. Saged difahami? Tajsim. Saged difahami? Insyaallah. Terus kados tahiyat niku nggih. Tahiyat niku pas assalamualaikum ayuhan nabi niku kan seakan-akan Nabi Muhammad itu hadir di depannya. Dan niku napa nggih saged dibayangne seakan-akan hadir terus sing jelas jenenge ati niku lek hadir kan mesti bayangne wajahe barang ngoten. Niku napa nggih kenging napa mboten? Sampun. Nah, ngeten niki biasane berangkat teko nika keterangan wong niku nek salat kongkon angen-angen maknane. Berangkate teko kono. Nek salat iku kongkon angen-angen maknane. Sebenarnya wong kon salat kon angen-angen maknane niku untuk melatih supaya dhewe niki khusyuk dalam sholat. Tapi khusyuk itu bukan seperti itu. Bukan seperti itu. Mulane mengko justru akhirnya jadi larangan dan mereka mangke. Jadi larangan ora oleh dhewe niku sampai sing bayang nirno. Sampai pun ngoten berarti pun terpecah itu madhepe. Pun terpecah. Nah, kita sebab nek ngeten kadang kenapa kita kon niku minimal ngelatih wong awam supaya khusyuk, ngoten. Lah kok nek kita munggahne ya aja ngono. Carane khusyuk kita aja ngoten niku. Malah kuwi dilangi betul. Niku nek munggahe, tapi nek sik koyo awake dhewe pancen sik belajar khusyuk niku termasuk salah satu cara supaya kita terdorong nang khusyuk. Sebab nek gak digawe ngono, kita sing dibayangne pasar, dibayangne sawah, dibayangne kantor, ngoten niku mergo melayu-melayu rono. Ngoten. Lah, nek wis kita tertuju ning makna yang terkandung dalam bacaan-bacaan kita dalam sholat, ini nanti akan tergiring supaya dhewe niki akhire tercurah dhateng Gusti Allah. Niku maksudnya. Paham nggih? Enten malih. Ampun, cekap. Barang ngeten iki nerangne yo angel apa meneh nampane. Nerangne tok pun angel ngeten iki. Pemane sing nerangne urung tau ngrasakne. Ha luwih ruwet neh lho niki nggih. Wonten Gus. Nggih. Inti keterangan niki wau napa upami kula pahami kados mah ingkang sampun-sampun napa nggih. Kangge mawon nggih. Maksudnya ngeten. Inti kan keterangan niki wau kula sebut istilahipun kados keterangan rumiyin man arafa haqqa sahidahu fi kulli sa'i. Niku napa nggih?
Napa? Man napa? Man ngarofa kako saidahu figuri sai. Arafa Kako saidahu. Ako. Hakko. Oh, hakko. Nggih. Hakko Sahidahu figuri sai. Niku napa ganteng gitu keterangan kula. man arafal haqqo syahidahu fi kulli syai'. Nggih saged niku. Memang jenenge makrifat niku nggih makanya dia tidak terlepas kalian Gusti Allah pandangannya. Maka dalam segala apapun yang dia lihat tetap yang terlihat hanya Allah. Tetapi macam apa beda-beda antara siji karo siji ini beda-beda. Nah, enten sing fana, enten sing baqo, enten sing apa asale istidlal dhisik. Nah, istidlal dengan alam akhirnya sampai ketemu karo Gusti Allah. Niku. Mulane wonten istilah fihi au ma'au indahu au qablahu au ba'dahu. Jadi sapa sing wis roh Gusti Allah sing hak, maka dia akan melihat Allah dalam setiap apapun. Apapun yang dilihat pasti yang terlihat Allah. Ampun, enten malih. Pun cekap. Niki jam pundi Pak niki? Kula kadung ora nyekel jam niku. Napa? Jam 8. Niku mak pecah nih. Ayo. Nggih, kula kadung ora nyekel jam niku. Oh, dilebetne. Niku kertas ini niku. Wah, ini mah berarti jadi kasih lare-lare wae niku berarti. Jamnya. Kok asale teng meja niku. Kira 10 menit. Kira 10 menit. Masail ya. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 94. Soal 125. Beberapa hadis menerangkan bahwa orang yang membaca surat Ikhlas dengan jumlah sekian atau membaca kalimat tahlil dengan jumlah tertentu maka akan dibebaskan dari api neraka. Namun di dalam tradisi bid'ah justru yang terjadi adalah kalimat tersebut dibacakan untuk orang yang sudah meninggal. Apakah hadis tersebut bisa diterapkan seperti dalam tradisi bid'ah? Jadi nek hadis-hadis niku rata-rata adalah untuk dirinya sendiri, untuk orang yang membaca. Tapi tradisi dalam bid'ah niku tidak hanya untuk dirinya sendiri, tapi juga untuk orang lain, bahkan orang lain itu sudah meninggal. Nah, ini nopo bisa kita arahkan seperti itu? Jawaban bisa. Bahkan tradisi itu merupakan pengamalannya. Jadi pengamalan dari hadis-hadis tadi. Nah, keterangan pertama wonten kitab Hamish Nasoihul Ibad. Wonten pinggire kitab Nasoihul Ibad. Niki wonten keterangan ngeten. Al-khamis wal ishrun an-nutqu bit tauhid. Rawa Ahmad wa ghairuhu hadisa jaddidu imanakum qila ya Rasulullah kaifa nujaddidu imanana qala aksiru min qawli la ilaha illallah. Wonten satu hadis ingkang dipun riwayataken Imam Ahmad, Kanjeng Nabi dawuh nyarono imanmu, perbaharuilah imanmu. Lajeng para sahabat tanglet, wahai Rasulullah, dos pundi carane kita ngenyar-ngenyari iman kita niki? Lajeng Kanjeng Nabi dawuh, ngakehno olehmu maca la ilaha illallah. Waruya anna Syekh Abbar Rubayyi Al-Maluki
enten sing gawe kof enek sing gawe kaf niki nusah-nusahe ngoten. Kana alama idati ta'amin wa kana qad dzakara la ilaha illallah sab'ina alfa marrah wa kana ma'ahum alal ma'idati syabun min ahlil kasfi. Wah niki langsung isine cerita mawon ngeten. Dipun critakne bilih Syekh Abi Rubayyi Al-Maluki niku sedang wonten hidangan makan, wonten pesta, gampangane pesta makan. Lah Syekh Abi Rubayyi niki sampun pernah melakukan zikir membaca kalimat la ilaha illallah sebanyak 70.000 kali. Wis tau zikir niki. Lah ketika teng napa pesta niki wau, teng mriki enten seorang pemuda. Pemuda niki ahli kasyaf. Dia bisa melihat barang yang tidak terlihat mata, barang-barang gaib. Fahina madda yadahu ila ta'am. Ketika pemuda ini menjulurkan tangannya akan mengambil makanan, akhirnya dia terhenti, nangis. Dia tiba-tiba menangis sehingga terhenti, tidak jadi mengambil makanan. Sehingga orang-orang yang ada di sekitarnya ini sedaya sami gumun. Apa iki ujug-ujug kok nangis, orangnya apa-apa kok ujug nangis. Nah, akhirnya wong-wong di sekitar ini takon, "Lah kok sampean nangis?" Orang pemuda ini kemudian menjawab, "Saya melihat neraka jahanam. Aku ruh neraka jahanam. Lan aku ruh ning jero neraka jahanam iki enek ibuku. Ibuku lagi ana ning neraka jahanam." Niki pemuda niku jawabe ngoten, mulane terus nangis. Nah, krungu jawaban sing kaya ngoten, lajeng Syekh Abu Rubayyi niku batin ning jero ati. Ya Allah, panjenengan sampun pirsa. Nek kula niki sampun nate maos tahlil maca la ilaha illallah ping 70.000. Lah sak mangkin napa waosan tahlil kula ingkang sampun kula waca 70.000 niki kula hadiahne kangge mbebasne ibuke pemuda niki supaya bebas saka neraka jahanam. Niki Syekh Abu Rubayyi wau batin ngoten. Kerentek ngoten niku atine. Nah, bar selesai pemuda Syekh Abu Rubayyi batin mikir kados ngoten niku wau. Lah kok ternyata pemuda niku terus malih bar nangis niku lha kok terus muni ngeten. Alhamdulillah aro ummi qad kharajat minan nar. Aku roh ibuku saiki wis metu tekan neraka. Langsung ngoten, langsung ketok ngoten. Wa ma adri ma sababu khurujiha. Tapi aku gak roh apa sebabnya kok ibuku iso metu teko neraka jahanam. Wa ja'ala huwa yabhaju wa akala ma'al jamaah. Akhirnya dia melanjutkan pesta niki terus makan-makan lagi kalian tiang-tiang sekitar ini kewal. Nah, wa hadza tahlil bi hadzal adab yusamma ataqatan sughra. Bacaan tahlil dengan jumlah seperti ini yaitu jumlah 70.000 ini disebut dengan ataqah sughra. Ataqah sughra utawa fida sughra niku. Kama anna suratas samadiyah idza quri'at wa balaghat mi'ata alfi marratin tusamma ataqatan kubra. Seperti hanya surat As-Samadiyah, Qul huwallahu ahad niku, surat Ikhlas. Ketika itu dibaca dan bacaannya sudah sampai pada 100.000 kali, maka bacaan itu disebut dengan ataqah kubra utawa fida kubra. Nah, pelaksanaan ini
pembacaan ini, pembacaan sing tahlil ataupun pembacaan surat Ikhlas niku wau tidak harus dalam satu majelis selesai, tidak harus. Mulai disebut nih walau fi sinina adidatan fa innal muwalata la tushtaratu. Walaupun toh mencapai jumlah seperti itu dengan cara nyicil sampai bertahun-tahun. Lagi jumlahnya seteko sakmono. Misalnya sedina 100 iku mergo sudah lewat beberapa tahun, cara dihitung digabung nih wis enek 100.000 sing napa wau sing surat Ikhlas, nek tahlile wau sampun teko 70.000. Mulane nek ngoten, fidak niku ora kudu terus-terusan. Fidak niku kena dicicil dilet-let. Nek tapi saiki nek teng mriki tradisine kan bendino sampai pitung dina. Umpama ora ngoten mboten napa-napa. Misale dicicil saiki 3 dinanan fidaan diwaca pira dhisik. Engko mari ngono 7 dinanan ditambahi maca pira neh. Engko 40-an ditambah neh sampai akhirnya genep sesuai jumlah niki. Niki mboten napa-napa oleh. Napa? Nah, nyuwekne tahlil. Lah niku mulane mbah-mbah kita ngature ngeten iki wau. Diatur 7 dinanan iki ya mergo niku mungkin pertimbangan mengko nek di delehne model ngoten niku engko tahlile selalu suwi engko wong-wong nek diundang ora tau gelem teko akhire. Lah mulane kula nggih sering nerangne. Dadi wong kuwi nek diundang fidaan niku manfaatnya sebenarnya bukan manfaat untuk orang yang mengundang, tapi manfaatnya adalah untuk orang yang diundang itu sendiri. Sebab nek wis dhek budal fidaan melok maca iku wis padha karo nyicil dhek. Pun nyicil niku. Katon jenengan pun ping pinten diundang fidaan. Budale pun ping pinten. Sing diwaca wis entuk pira? Niku nek wis dijumlah ternyata totalnya 70 berarti pun duwe celengan jenengan. Dijumlah wis enek 100.000 berarti duwe celengan. Lah niku kados sing teng cerita niku Syekh Ar-Rubaiyyi niki sing diparingi sing dihadiahne dhateng ibuke tiang nom niku wau. Niki bukan bacaan seketika itu, tapi bacaan yang sudah dibaca kemarin. Sing jumlahnya ternyata wis sak monten niku wau. Iki lagi dikrentekne dihadiahne kangge ibuke cah nom niki. Dan ternyata niku dengan kesaksian pandangan mata batine cah nom niku wau, akhirnya ternyata ibuke metu teko neraka niku wau. Niku keterangan wonten pinggire kitab Nasaihud Diniyah. Wonten malih keterangane wonten kitab Al-Majalis As-Saniyah. Al-Faidah As-Saniyah dzukira lis-sadati sufiyah annaman qala la ilaha illallah sab'ina alfa marratin a'taqallahu biha raqabatahu aw raqabataman qala halahu minan nar. Nah, disebut nih oleh sebagian ulama ahli tasawuf bahwa ada hadis yang isinya ngeten. Sapa wong maca kalimat la ilaha illallah ping 70.000 mongko Gusti Allah merdekakne dheweke saka geni neraka. Utawa Gusti Allah merdekakne wong sing diwacakne niki. Nah, niki fidak berarti niki ora dimaca kangge awake dhewe tapi dimaca kangge wong liya. Saged. Nek teng cerita wau niki bahkan kena digilur-lurune. Satu kali baca langsung 2 fungsi. Kangge awake dhewe ya kangge diwekne wong liya. Lajeng qala Asy-Syaikh An-Najmuddin Al-Ghaiti
rahimahullah fi mi'rajatin fi tafsir tasbih. Akhraja at-Tabarani fil Awsat wal Kharaiti wa Ibnu Marduwaihin an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala hina yusbihu subhanallah wa bihamdi alfa marrah faqad ishtara nafsahu minallah wa kana akhiru yaumihi atiqallah. Nah, wonten mriki wonten hadis riwayat saking Ibnu Abbas, Kanjeng Nabi dawuh sapa wong maca kalimat tasbih. Dadi pas isuk maca tasbih ping 1000 kali. Jadi setiap pagi baca tasbih 1000 kali. Maka wong sing maca tasbih 1000 kali niki nebus awake saka siksane Gusti Allah. Sehingga di akhir hidupnya dia akan terbebas dari neraka. Qala wa hadhihi faidatun azimatun yanbaghi ay yuhafidhu 'alaiha wa ghanimatun jasimatun yubadiru ilal iktina'i biha wal mudawamati 'alaiha. Berarti ini adalah faedah yang besar. Nah, mergo niki faedah sing ageng niki prayogi kita jaga. Lan niki keberuntungan yang besar. Karena niki keberuntungan sing besar, mula kita niki. Lan uga nglanggeni waosan niki. Qala wa yusbihuha ma yatadawalahu sadah as-sufiyah min qawli la ilaha illallah sab'ina alfa marratin wa yadhkuruna anna Allah ta'ala yu'tiqu biha raqabatan yaquluha wa yashtari biha nafsahu minan nar wa yuhafizuna ala fi'liha li anfusihim wa liman mata min ahalihim wa ikhwanihim. Nah, termasuk dalam keterangan hadis nginggil wau adalah apa yang sering dilakukan oleh para ulama ahli tasawuf, yaitu membaca kalimat la ilaha illallah sebanyak 70.000 kali. Mereka menyebutkan bahwa Allah akan memerdekakan orang yang membaca kalimat la ilaha illallah 70.000 kali ini, dan orang itu akan menebus dirinya dari siksa neraka. Akhirnya para ulama ahli tasawuf ini terus melakukan ini, mengerjakan ini, untuk dikerjakan untuk dirinya sendiri, juga dikerjakan untuk orang-orang yang sudah mati dari keluarganya ataupun dari saudaranya. Jadi dibacakan untuk orang lain. Untuk orang lain. Nah, lajeng wonten sing mengklaim bahwa perilaku sing kados wau, waosan-waosan kados wau niku wonten hadisipun wa dzakara annahu qad warada fiha khabarun nabawiyyun. Teng mriku wonten hadis saking Kanjeng Nabi sampai mengklaim wonten. Dan mereka menceritakan ceritane kados wau, sing wau cerita sing kala enek pemuda yang sholih, dhek ahli kasyaf, ibuke pun ninggal. Lah pas waktu niku dhek jerit, nangis sampai njungkel semaput. Akhirnya ditangkleti dhek, apa sebabnya kok sampai kedadian kaya ngono. Lajeng dhek cerita, dhek weruh ibuke niku lagi ana ning neraka. Lah teng mriku wonten sebagian masyayikh, nggih niku wau Syekh Abu Rubayyi niku wau. Niku termasuk sing hadir wonten majelis niku. Akhire piyambake sanjang wonten atine dhewe, krentek teng atine muni ngeten. Wa kana qad qala hadis sab'in. Dadi Syekh Abu Rubayyi niki sampun nate miritne kalimat la ilaha illallah ping 70.000 niki wau. Lan kepingin niki untuk dipersiapkan
buat dirinya sendiri. Jadi asalnya ngoten Syekh Abi Rubaiyik niki membaca kalimat la ilaha illallah niki ping 70.000 niki rencanane kangge awake dhewe saja. Asalnya ngoten. Tapi akhirnya roh kedadian niku wau, akhirnya dhek krentek nalikane krungu omongane pemuda niku. Akhirnya krentek Gusti panjenengan peso nek kula sampun maos tahlil 70.000 kali niki. Lan kula kepingin napa waosan niku kula simpen kangge awak kula piyambak. Lan kula nyeksekaken dhateng panjenengan bilih kula pengen nebusi ibunipun pemuda niki kanthi waosan menika. Dipun tebusi saking geni neraka. Lah, durung genep dhek niku nek krentek. Niku ternyata pemuda niku terus wis mesem pisan. Mesem tur bunga. Lajeng ngomong alhamdulillah alladzi arani ummi qad kharajat minan nar wa umira biha ilal jannah. Alhamdulillah aku sing wis paring Gusti Allah ingkang sampun paring weruh marang kula sehingga kula roh ibu kula niki metu saka geni neraka. Lan Gusti Allah perintah supaya ibu kula niku dilebokne dhateng swarga. Akhire wala Syekh Al-Madhkur fahasolali faidatani. Akhire Syekh niku Syekh Abi Rubaiyik niki wau. Akhire ngeten teng atine batin ngeten. Aku oleh 2 faedah pada kejadian ini. Pertama, sadaqal khabar al-madhkur wa sihhatuhu. Berarti hadis sing nerangne niku ternyata bener. Dan iku sahih. Sing nomor loro, aku iso mbuktekne bocah nom iki pancen kasyaf tenan. Pancen duweni pandangan hati niku, mata hati sehingga iso kasyaf nih. Nah, jadi dhek oleh 2 faedah niki. Faedah ke pembuktekne kebenaran hadis niku, yang kedua bukti kebenaran nek bocah nom niku pancen tiyang sing kasyaf. Nah, saniki komentar ulama terkait dengan hadis-hadis sing berkaitan kalian fidah niku. Qala Asy-Syaikh Najmuddin rahimahullah, lakinil hadisul madhkuru qala ba'dul masyayikh lam yarid sanadun fi ma a'lam. Dawuh Syekh Najmuddin, tapi hadis sing wis disebutne mau, dadi sing nerangne tentang fidah niki wau, niki sebagian ulama mengatakan tidak ada sanad dalam hadis itu yang saya ketahui. Qala waqad waqaftu ala surati su'alin lil Hafidz Ibnu Hajar rahimahullah an hadzal hadis wa huwa man qala la ilaha illallah 70,000 faqad ishtara nafsahu minallah hal huwa haditsun sahihun aw hasanun aw dhaifun. Nah, kula weruh keterangan berkaitan kalian hadis niki dalam bentuk tanya jawab. Pertanyaan yang diajukan datang Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani, di mana temriku Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani niku dipun tangleti tentang hadis niki. Isine hadis ngeten, sapa wong maca la ilaha illallah ping 70.000 dheweke nebusi awake saka Gusti Allah. Pitakone, hadis niki merupakan hadis sahih napa hadis hasan napa hadis dhaif? Ternyata jawabannya ngeten, wasuratu jawabihi ammal hadisul madhkur falaisa bisahihin wala hasanin wala dhaifin bal huwa batilun maudhu'un la tahillu riwayatuhu illa maqrunan bibayani halihi. Jawabannya Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani ngeten, hadis kuwi mau duduk hadis sahih, yo duduk hadis hasan, yo duduk hadis dhaif. Bahkan hadis kuwi hadis sing batil, hadis maudhu. Mergo hadis maudhu berarti gak oleh diriwayatne.
kecuali oleh riwayatnya niku dengan memberi penjelasan tentang status hadis niki. Niki komentar ulama ahli hadis berkaitan kalian hadis sing nerangne fidak niku. Terus Qala Asy-Syaikh Najmuddin rahimahullah lakin yanbaghi li syakhsi ayyaf alaha iqtidaan bisadatis sufiyah wa iqtidaan bi qauli man awsa biha wa tabarrukan bi af'alihim. Tapi nasihate Syekh Najmuddin mau sing nyeritakne tentang apa kedudukan hadis barang niku wau. Niku akhirnya ngeten nek apa memberi nasihat. Tapi prayogine wong kuwi mau kongkon nglakoni amalan niki. Kongkon nglakoni amalan niki. Dengan dasar melok karo para orang-orang ahli tasawuf. Melok karo wong sing pesen tentang amalan niki. Lan uga ngalap berkah napa ingkang sampun dipun lampahaken ulama-ulama ahli tasawuf niku. Nah, mriki malah enten anjurane, kon dianjurne kongkon nglakoni. Padahal wau sampun mutib niku wau nek cara menurut ahli hadis, Syekh Ibnu Hajar Asqalani kan termasuk ahli hadis, niku wau jawabannya niku termasuk hadis ingkang maudhu. Tapi Syekh Najmuddin memberi nasihat tidak lagi berdasar dengan hadis, tapi berdasar pada amaliyah ulama ahli tasawuf niku. Oh niku terus wonten Khazinatul Asrar niku ada beberapa kutipan hadis temriku sing hampir senada dengan hadis-hadis tadi. Jadi nek ngono sebenarnya dalam apa itu dalam hadis yang meriwayatkan tentang kalimat bacaan la ilaha illallah ini akan membebaskan dirinya dari api neraka. Itu sebenarnya banyak. Tapi yang dengan jumlah sekian tadi, jumlahnya adalah pinten wau 70.000 niku wau. Itulah tadi yang dikomentari merupakan hadis maudhu. Tapi untuk jumlah-jumlah yang lain seperti enten mangke nyebut jumlahe 100, wonten malih pinten wonten disebut niku termasuk salah di antara hadis-hadis sing sahih. Berarti dari sisi bacaan itu sahih. Tapi dari sisi pedoman hadis yang diambil niki wau niki hadisnya adalah hadis yang maudhu dengan jumlah tertentu niki wau. Paham nggih? Bon, monggo enten pertanyaan. Nggih. Matur sampun. Wonten ingkang niki dipun jelasaken wonten kitab Al-Majalisannya mangqala hina yusbihu subhanallah wa bihamdi alfa maratin. Keranten menika sedaya wigatos sanget berhubung para sami ini sedaya nderek ngaos beliau menika saged dipun paringaken dhateng kula sedaya iki kersane anggenipun ngamalaken menika mawi saking ijazah panjenengan istilahipun lek ngamalne boten namung dheweke tapi langsung saking panjenengan menawi ngaten pripun matur suwun. Nggih. Pokoke amalan apapun nek niku pancen sampun amalanipun Kanjeng Nabi niku sebetulnya sah perlu ijazah. Jenengan ngertos keterangan temriku enten Kanjeng Nabi salat Senin Kamis, poso Senin Kamis. Jenengan ora oleh ijazah langsung lakoni ra masalah. Malah dianjurne kon lakoni. Mergo nderek sunahe Kanjeng Nabi. Termasuk niki wau enten sapa maca kalimat subhanallah bihamdi ping 100 nggih setiap isuk. Nah, niki ora usah diijazahi jenengan wis sunat nglakoni.
pun sunat nglakoni ini. Ora trimo oleh malah sunat nglakoni. Mergo niki sunahe Kanjeng Nabi. Jadi apapun yang merupakan tindak lampai Kanjeng Nabi malah kita ikuti. Yang sunat ya sunat, yang wajib ya wajib. Jadi ngeten iki pun mboten perlu ijazah. Mboten perlu ijazah. Wong kula dhewe dereng nate oleh ijazah niki ya. Wae nek perlu nggih teng maca niki wau. Sakjane umpama dijazani ya luwih apik. Sebab niki mangke wonten nilai tabaruke. Tabarukan sing ijazah-ijazah niku wae. Wonten nilai tabarukan. Jadi luwih apik nek ijazah. Umpama ora ya ora apa-apa, wong iku wis samaliae Kanjeng Nabi. Pun monggo niki badhe dilampahi sae malah nek prayogi dilampahi piyambak-piyambak mangke nggih. Setiap injing diwaos subhanallah, subhanallah bihamdi ping 100 niku. Misale bar subuh ngoten niku diwaca, engko mulih wis padhang. Enten malih? Bagus. Kalau ini sampun dipun jelasaken bilih salat witir menika kan sejatosipun inggih salat ingkang rakaatipun ganjil ngoten nggih. Ingkang mongko pisan menika wonten perkawis ngaten. Ketika imamipun niku sampun rakaat ingkang ganjil, ini makmumipun niku sumerape sampun teng tahiyate niku ngoten. Sampun teng akhir niku saenipun berarti makmum niku dipun batalaken jamaah terus pun mangke munfarid napa dos pundi. Ngoten. Ingkang mongko kalih saking keterangan saking salah setunggalipun ustaz niku bilih niat rakaat kalih salat witir malih niku enten sing sam'i rakaataini niku. Soalnya biasanipun kan kita ngenali niku minal witri rakaataini kan niku. Nah niku luwih abdalipun ingkang pundi menawi enten nggih kalih keterangane saking kitab napa ngoten nggih. Ngapunten. Matur nuwun. Nggih. Sing pertama wong kirang paham kok soalnya salat witir imamipun niku dhek nemu imam niku wis pas tahiyat. Terus dhek lagi ngertos lek salat witir. Nggih, sumerape niku kok sampun sing ganjil ngoten. Nggih. Makmum niku wau niatipun tasih ingkang kalih rakaat. Oh, niat 2 rakaat, tapi ternyata kok imam niku wau wis terakhir. Ngoten, wis tahiyat akhir. Nggih. Nah, ngertos ya, niku pun oleh sak rakaat napa dereng? Sampun. Makmume oleh sak rakaat. Sampun. Nggih, terus sing ditangkrute niku makmumipun luwih saenipun diterusaken munfarid kalih rakaat ngoten napa tumut makmum malih ganjil kan harus kan ngoten. Nggih. Niku ya sami kalih masbuk niku mangke. Sami kalih masbuk. Niki sing untuk witir sing sunat jamaah. Niku kaya masbuk niku, dadi niku mangke nek imam pun salam, dhek emang ngencak 2 rakaat berarti ya ngadeg neh nambahi sak rakaat. Ngoten. Mangke ganjile dideleh akhir, panggah ngoten. Niku tahiyat sing akhir berarti pun rakaat ketiga, ngoten. Nggih, sami mawon. Sami mawon mangke ngoten. Jadi untuk sing ganjile dhek dhewe niki mangke. Nah, niku ngoten niku carane. Terus sing kedua niate napa wae? Sing diterangne niate pripun? Syaf'i rakaataini. Niku dawe setunggalipun ustaz niku wau afdalipun syaf'i rakaataini niku. Nah, kan biasanipun kan minal witri rakaataini. Nek sak ngertos kula wah di beberapa kitab sing kula waos niku
kok mboten enten kon apa niat dalam niat iku nyebutne syafi'i ngoten mboten enten. Mboten enten namung paling kon niat apa 2 rakaat apa 4 rakaat apa 3 rakaat ngoten. Namung ngoten. Jadi intine mboten enten cara nerangne kon syafi'i kon apa nyebutne genep barang mboten usah. Nah niku malah durung tahu ketemu kula nek sing keterangan ngoten niku. Nah duka nek kula pancen dereng ketemu, dereng kepanggih. Tapi sak ngertos kula dereng enten sing kula maos wonten napa niate kongkon Syafi'i. Niku. Guys nek ngoten manut sing ning jero kitab mawon. Dan jero kitab sing anu ya apa jenenge gak enek kuwi ya panggah kaya biasane mawon. Ampun. Ampun betul. Enten malih tasik mboten iki wekdal. Jam pinten, Pak? Telas. Nah, telas niki jame. Pun nggih. Ngapuntene niku wau ketilemen. Nembe kisah terus gletak bablas tutut tilem. Mboten digugah nggih bablas, Pak. Alhamdulillah mugi-mugi kita tansah paling istiqomah anggen kita taat wonten ngarsanipun Gusti Allah, istiqomah ngaosipun lan mugi-mugi kanthi lumantar ngaos menika pikantuk ziyadah ilmu, ziyadah amal ingkang akhiripun dadosaken kabejan kita wonten donya ngantos akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Kathah kirang lepatipun nyenakenipun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma yassir lana ma ta'assara alaina min umurina ummatina umrul akhirah. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu Muhammadun nabiyyuka rasuluka sallallahu alaihi wasallam wa na'udzubika min syarri ma sta'adaka minhu Muhammadun nabiyyuka rasuluka sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan shalihan maqbula wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa waladan shalihan wa shifaa'an min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna ilman walhamdulillah ala kulli hal. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'ainin la tadma' wa nafsin la tashba' wa 'amalin la yurfa' wa du'ain la dinana wa la tasluq waqtanna sa'i imanana wa la tusallit 'alaina man la yakhafaka wa la yarhamuna warzuqna khairal dunya wal akhirah innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil halana ila ahsani hal bihaulika wa quwwatika ya aziz ya muta'al. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wa baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad
Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad sallim dinana wa la taslub waqtanna sa'i imanana wa la tusallit alaina man la yakhafaka wa la yarhamuna warzuqna khairal dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil halana ila ahsani hal bihaulika wa quwwatika ya aziz ya muta'al. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad.